Wah, nasi kok ngene iki cuacane. Gong, leren-leren dhisik, panas. Wah, panas kok ngene iki lho. Kowe engko ireng lho kowe engko. Alah ora iki lho gari duit meneh, tanggung. Ireng-ireng apa lho? Aku mau ki dipeseni mamakmu. Kowe gak entuk ning panas-panasan, kok malah ireng. Aku sing during-uring. Oh, alah lung mamak kurang pesen lho aku ki wis ireng. Kok dadak dipesen-peseni ngono barang. Lah, pokoke kowe kudune aja ngasih ireng. Aku engko sing during-uring. Iya lah tak leren kok tak pikire ben ra ireng piye kepanasan ki. Oh, triangle diomong ya. Tinggal turu ae. A few moments later. Aduh. Piye to ke bocah ke? Wah, payung. Gong. Rene ya. Hah? Piye? Rene. Tak omongi. Jan kowe iki aneh tenan lho. Apa lho, Kang? Kowe iki lho kok yo enek-enek ae lho. Jan Lah kuwi nyapa sing nggone payung kaya ngono ki, Jan. Jereke mau lek megahe panasan ora oleh ireng kok seneni makku. Aduh, yo masuk ki ra ngono lho, dol. Lah piye lho? Kan ngene kan ora kena panas to, ora ireng kok aku. Ya tapi yo ora nggo payung lho. Alah. Yo lek panas ki yo terus megahe meneh. Ngono lho, ora nggo di payung. Wah, lek ngono kuwi ora sida rampung-rampung kok liran-liren. Ngene iki kan cepet rampunge. Payungan ora panasan. Karep-karepmu ngono lah, gong aku smumet mikirne kowe. Aduh. Panas. Piye to kok malah guyung-guyu ki? Karepmu kan lah arep megahe nang aku. Salah diomongi ora kena ya ngono kuwi. Kangelen to kowe kapok. Aduh. Kang, saya balik. Ayo. Sore barang ora ndang balik kat mau Malah turu nang montor kok enak. Ayo to. Hop. Iya tadi. Oh, alah. Nang nggone payung lho kowe iki. Benda ireng lho. Tulungi. Wah, nulungi lho. Iya to jan iki. Ayo gendang kok. Nang nggone payung barang lho kowe iki. Ora kena yuk. Lah ngono lho. Bisa kok ora? Yo iki lho angel.